Cek untuk genjot siapa? Rin? Joko. Apa? No! Kamu cuma genjot kan sama sama. Gue tamu lah ya gue dunia merwirong dalang kondang. Eh lah, sih kok orang merwirong pro genah yo hebat, komplit tu kak. Orang ini aku dikei panganan ki meng lemet weh sini ki. Kambil tok rano apa apa nih. Anjaluk sing ngambil butuh ye. Jeblas ki ndasmu ye. Ini sudah ngerti kabeh lho. Sak bojomu wis ngerti. Wong gayam kula ni anggere kowe teko latihan ki. Lho kae tatin kae, tatin kae bojone terus kae. Presiden galak kae, ndas e atos kae. Lah jenenge ki aku lagi medun wis dunekke lho nek Lisa ora. Oh ora ya awak ki nek sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Semono sapa? Samangen sinden nek cilik-cilik ngene ki tak ya apik-apik to. Gedhe yo ki ya ora sah kabeh. Lah apa aku? Mas Gamangga Mbak Tatin atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah kujuk kiseno Nugroho. Bismillah. Saiki engko ndak ngentekke wektu dipungkasi utawa tembang terakhir ya. Ya, sing kepar nyekar Mbak Tatin, ayo jumeneng mangarep. Wis, wani yo sa, ora kepruk. Ora wani iki aku. Awak dhele ning kene Mbak Mimin iki nggo kowe wae. Kok gua aku bareng sing ganas tok pasrah. Aku yo wedi iki medeni yo iki. Iki ora ketoke pasuryane sangar ning atine lembut. Sinden nek sikile papat kuwi coba gagal. Kok sikile papat? Lah aku oh lengen tak kira nek kempol. Mosok resa mintake sikil kalau renen. Ah yo tanganmu ning ngene kaya kempol. Iya. Kempol nggo ngantil ya iso lho. Modaro modaro. Ra melu-melu aku. Sapa sing Seta unek iki sapa? Seta unek iki sapa? Sing unek iki Tatin to. Ora kowe kok ngunekke aku modal iki. Kowe sesuk arep duwe-duwit ora? Ya arep lah, masa arep duwe-duwit. Unekke juragan kok modal-modal. Nek aku modal kowe arep nyindani sapa ayo? Oh iya bener, ampun. Ya wong iki parane arep nang endi? Loh, ha iya nek rak sesuk. Iya. Oh ya isin butuh. Lah jenenge aku lagi medun wis dunekke lho nek Lisa ora. Oh ora ya awak ki nek sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Semune sapa? Samangen sinden nek cilik-cilik ngene ki tak ya apik-apik to. Gedhe yo ki ya ora sah kabeh. Lah apa aku? Maksudnya ora kabeh kon sing kaya sapa? Upama kempol ya kempol to. Kempol to. Pupu ya pupu to. Aku gedhe kowe ki kabeh. Kowe sekondas tekan ngisor. Jadi pada kewan lho, Kak. Oh, pada kewan. Belajare sikile papat. Berarti kewan. Pak, semene wae, Kak. Ora melu-melu aku. Kowe ngopo ae, Sa? Apa wedi? Ya wedi. Sa, kowe iki ora penengah, Mas. Kowe iki ngucu-ucu lho, kowe iki malah kowe malah ngobong-ngobong. Ayo, isik kewajibane Elisa nakoni Mbak Tatin arep nembang apa? Ya aku tak ngene iki ndoro. Ndoro. Ndok tok ora cukup lho. Lah piye? Karo udut. Udut dot. Lah iso udut aku. Ajari sik, Kak. Lah piye? Lah biasane dalange sak ono wi. Napa? Nang pinggir kali ngono. Ndoro ora udut ora. Ora entuk saiki buang air besar ning kali iki ra entuk kotor. Aku iki kan pencemaran. Pencemaran lho. Pencemaran? Lah wingi kae ngopo? Kae ra aku mancing to. Nek ora ana mancing kok madhep rono ya. Mancing kok masa Mbak Tati dhewe mat-mat iki lho. Masak mancing ngene iki. Iya ta. Dobos kae ta cetore lek. Mancing kok dada barang dadane dada karo sapa ae? Ayo karo kancaku aran yo sak iman-iman kok malah lunga. Lah lek golek rekoso kok trimo ilang dibiak bebas. Wes jijiki. Oh tapi kuwi mesti. Atine senengane marai ora, cah wedok jenenge ora. Sopo ta kula ora marai sing marai jenengan kok. Iya, ayo nembang. Yo sing apik. Ki cedhak karo ki piyai kene sudah ngerti kabeh lho. Sak bojomu wis ngerti. Wong
gayam kula ni ngirim kowe teko latihan kek. Lho kae tatin kae bojone terus kae. Presiden galak kae, ndas atos kae. Iya. Kula rong tau omongan ruang kene lho, kok. Ah iya wis do ngerti lah, wong nek pentas nang kene rak do apal to. Iya. Kok artine galak bareng. Lho ambumu kuwi wis padha ambumu kuwi ning tan kali wis piye mune piye? Gandane iki lho, Pak. Piye? Sengir. Nah aku sengir jenengan apa? Ya nek aku ki biasane ya biasa to nek aku wong artis ki ra ya aja nganti metu ki nganti mambu bacin aja nganti. Udu jenengan ki. Aja nganti malah mambu bosok nek. Mimin ki ambune kaya kadal Mesir. Mbak Rene ora dadah-dadah no lho. Ya ning jan ki rada alus dadi ya, karena delok-delok uwange ya. Komunikasi yang paling enak itu adalah oral. Jadi nek kamu katamu halus, kita juga tidak takut. Iya, kalau kamu halus, saya juga halus. Oh iya, Mbak Tatin sugeng dalu. Inci, sugeng dalu, Mbak Mimi. Kalau salah satu penggemar panjenengan, mulai penyanyi pintas, kalau selalu aktif ningali panjenengan. Prek. Iya, wih. Wis halus ya tanggapan. Panjenengan ini ngapusi lho. Wong mau rong suwe nang kene wis menak iki Mbak. Tadi iki galake ra mung ngematke ngono wae melerak-melerak matane ngono iki. Lho, kuwi ora. Kuwi wujud jenengan iki kesinggung apa ora? Nek jenengan kesinggung berarti jenengan iki paribasan gampang mubal. Lah ya kan? Ki mung nodi kesabaran iya. Panjenengan. Saya juga sabar tapi nek moto iki mbok aja muni matane. Lah piye? Mripate. Oh, mripate melarak sempal. Anu blalak-blalak. Nah, lho wis rong sida wis menekke meneh lho. Aja nesu ayo. Aja digawe mangkel to. Kamu juga takut sama saya. Iya. Kakak kamu cantik, mripate blarang sempal. Eh. Aja tiru-tiru kok iki kok kleru kok tok mripate blalak-blalak to. Blalak ora blarak sempal. Nek untune Tatin ki ngandan-andan. Untune ngandan-andan. Piye to? Mbak untune ngandan-andan. Gundulmu ki. Miji timun. Kuwi aja cepelek lho Mbak. Tatin ki laire nek cara kowe rak lahir kalung usus. Mulane kalung usus buntu kok ngono. Lahir usus. Apa mesah usus buntu jenengan usus besar. Aduh ngrekoso kuwi isine telek. Daline ning kali meneh. Ayo. Gerajakan. Ya, dienggo pungkasan. Bawani. Sama Elisa ya. Rasa dhewe. Lah iki ngapa gunane ngadeg dene? Oh, kuwi men takon ngancani Mbak Mimin kok Elisa. Ora ngancani ku lho. Ora. Ke Ori. Dewi-dewi pokoknya. Aku udah pernah nama dia sekarang. Kita kan masih gadis, kalau keluar masih sendiri gadis. Kita takut. Masih jomblo. Kalau situ kan udah bangkotan. Ya. Eh, bangkotan ya kowe no. Wong umure wis luwih tuwa kok. Umur itu bukan. Kamu jangan main-main sama sini, banci tuwa ya. Kenapa? Dia baik tuh. Baik. Dia itu baiknya luar no. Aku luar lembut. Elisa, kowe kok dikundang gandeng kowe iki lanang ya, Sa? Ya aku lali ya. Lali aku naik lanang. Berapa apa seburan menggunakan kesempatan ya sih kan. Ya lanang kan ora iso kok bikin lah. Bareng itu cekal-cekal itu Mas Santos aku tak gelungan kaya Mimin meh nyekel aman. Yo bawani. Mamiat mayo. Saking lemune Tatin iki saiki. Wah. Lanjenan kokean leprei lho. Ah ngopo? Kula wing mangan turu terus. Ayo nyambut gawe wong wedok ki digawe nang omah kok ora nyambut gawe ora. Ya nggih nyambut gawe ning. Kowe ora krasa awakmu iso gedhe blah gedhe blah. Kuwi nggon geger barang tukul kuwi saiki. Apa kula ajeng luri kok tegel. Apa sah? Apa sah? Geger ku ono apane sah? Aku ora melu-melu, Kak. Tapi ya. Aja ngomong ngono kuwi aja ngantek nyinggung lho. Wong wedok ki paling sensitif nek dijentek nek mung dipoyoki iku ra ndek gelang didol ngono kok ra sensitif muni dilumnekke lemu ngono ki sensitif banget. Oh, saya tidak sensitif. Iku kudu lemu ya pancen geger iki ana tandon banyune. Coba mbok didumuk sing endi? Oh, enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Takut ada yang ya Pak Dunia dalang ini pengen dumuk nih Raiso nah orang kalau wakili pripun Pak Seno wakil ono wakil ono apa yo? Beda karo tekku ngapa nek jenengan ngapa? Orang ono get-gete blas lurus disinggol ke melotak ya sowa sowarane
Swan Ta cengkoke. Mentrip. Kayak kinjeng anyang-anyangen. Di panganane apa nek kae mau walang ki apa? Laker. Heh? Di panganane kok menungso kok mangane laker lho. Kok iso kaya ngono lho kae iso. Ini sare, sini-sini. Omonganmu cacu lho, gak apa tanggung jawab lho. Nek menungso mangane ya pomane ora sego anu ya sego wadang nek laker iki jangeten lho. Cakok le ayune ra. Lho kurang ajar kok ya. Ana wong kok kon mangan laker. Yo ora anggape cangkeme ben digenjot ngono wae. Masak laker digenjot? Ah ya kan anak-anak lakere digenjot. Iki sing oleh genjot ming bojoku. Upama diwakilke. Heh? Diwakilke. Wakilke sapa? Ya upama diwakilke wajib takon wajib ora entuk lara ya ngono. Sik entuk genjot sapa? Tin? Bojoku. Cuma genjot kan sama sama. Apa iya? Pak, kelakon mulai sekok ini kan wong geger lho penyanyi kok ya. Mbok ya wadine kanca iki ditutup. Pak jenengan ngerti? Ora kok tin ora. Oh. Tetep tak bahas iki kok jenengan ngerti? Ora minggu hiburan kok ya. Mbok es maksud e iki bojomu ki sok nyilih pitku. Sok nyilih pite ambon ngono. Terus ora kok ngejot piye-piye iki. Mbok positif thinking, ora apa-apa malah nyuda gaweanmu ngomah. Ora apa-apa wis bebasno wae. Oh, iya, penting bon, blonjone wutuh nggo kowe. Nek blonjone ra wutuh kelong kowe patut curiga wis ben ra apa-apa. Lah kelong ki. Lah bojomu kak karo aku malah tak bayar kok pitu. Wis karo kowe bayar. Oh, ora tanya. Lho. Lah. Aku men bae pengen ndi? Delik. Biasa wong lanang kendong ngene wis tau etuk-etukan. Masak karo jenengan ya doyan. Ya doyan wong lek mripe ki rasa baene kok. Terus piye ning lakoni? Heh? Ning lakoni piye? Alah aku dadak critake kok bocah wingi sore. Alah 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 ala. Kanu, saman kulit sama kulit. Kulit ya? Sama kulit kok lek. Jangan. Iki nek teruske cangkeme do elek kabeh iki. Tekan ngendi mau ya? Tekani mau giri. Lar lan ketul alas angker. Sekarang wong wedok iki kadang ngelor sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR misi. Ini mulut geni yang untuk bisa mengenjot hanya suamiku. Ada sing nang kempul. Apa? Saiki sing kempul loro lho. Ayo sing sijine. Sijine sing ngendi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku trimo apa entuk wong Paihung kan. Oh, Paihung. Kok wong Paihung pengempule gundul terus-terus jenenge wong Paihung. Anggri regong tendangan tanpa bayangan. Sik sik sik. Malah ngirit sampo. Ayo ra koyo. Weh. Kang kalemyat. Ongpo. Apa ongpo? Tongpo kok ongpo. Tongpo. Tongpo ku yo pemain film Hong Kong. Yo. Ning gondrong. Heeh. Iki leng Taiwan. Ora tenan to. Ya to jenenge jeneng Cina. Jangan wis. Meng prai sedelo ki mbuh lha yo tatin kok ya ngono leng taiwong bareng ra itu. Leng taiwonge tanggone sapi teng bareng ngene kaya. Belang. Kang kang. Ngapa lho? Aku ora tau lho trocoh kepancing kowe karo Elisa dadi bobrok. Sing mari kae lho. Ra iso. Iki kan
dalangnya terkenal dalang jijiki to wi. Cek tak andani kowe takono sapa? Sapa sing sok melu aku nek neng luar Jawa. Ayu Elisa aku nek muni mayang sindene liyane kowe-kowe kuwi. Wayanganku jos, pejang aku apik. Ning anggere weruh rupa-rupa sinden ngene kaya rasane kaya arep jenes kae lho. Soale pikirane wis jenes iki. Ya ora kok ya, kowe iki sing mancing kok ya. Ya ora nek soale kowe nggon geger tukul barang kulo dadi. Oh, saiki jujur ta arep dumuk ta? Ora, ora. Men didumuk bojomu. Ah, bojoku wis dumuk liyane. Nah, kene ta. Akhire ngaku. Kene do. Oh, kayak bojomu muni kene dong. Oh, awas ya, kamu pulang nanti tak. Tak apa-apa, Ding. Iya. Kak. Dek wingi sadurunge aku. Apa? Sadurunge aku rebo wagen kae. Kae teko sik nggawa apa jenenge? Nggawa apa? Geblek karo besengek. Cak plastik, cak plastik ngene. Tenguk. Tak nengke wecah iki areng apa. Bareng jam 1 terus. Pak, iya. Aku wis turun. Nyanyi kok. Nyanyi nanti ya. Jam 1 nyanyi iki nyanyi nang endi? Ayo tak jukoke gitar to ya. Yo, lah nggih. Mboten niku, mboten niku. Lah karepe piye? Embo. Padahal bendina nang omah nyanyi lho. Terus aku mah terus lunga dhewe prung. Karena di lu mbok ngene karo. Bali jam piro tak ora lho, malam Selasa. Malam Rebo. Mbak aku wis turu e. Ah, kuwi. Kuwi. Mboten kali jenengan po? Tak, lho aku turunke ya, Mbon. Nganti-nganti anak-anak siji ya, Mbon. Aku turun ra, Mbon, pirang-pirang sasi iki anak-anak siji to, lho. Metune cilik ireng kae lho. Padahal nang omah wis nyanyi lho, masa sih. Ayo mbok menawa kurang. Blambyangan ya. Kak. Yen nangi wong iki ngakel-keli lho. Ora apa-apa iki nang kampungku dhewe kok. Iya. Santai wae. Limbukan nganti jam 1 kliwati wis ora masalah. Engko sing penting lakone kecekel. Iya. Wong aku ya isih tombo. Lakon. Lah iki nasibe piye? Tak bayar full kowe iki singgane tak bayar full yoga. Alhamdulillah. Isih cucul aku. Oh, cah. Padake cah tipis. Ya. Pak Seno kerapkan ngorban ke kanca-kanca yoga, kanca pesinden ora mungkin. Ya, padake cah tipis. Padake tipis wae. Nek nyuguh sak gelem ya. Nyuguh apa ta? Mbok cangkeme sing apik. Iki neng kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwira wong dalang kondang. Heeh lah, sik kok ora merwira apa genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan ki meng lemet wae isine ki. Kambil tok ra ono apa-apane. Han njaluk sing kambil wutuh ye. Jebleske ndasmu ye. Ora ngono. Aku dine nek lemet ki rak ya ono gulane ngono lho. Masa meng gula larang kok anggone. Oh, kok masa ngono kok. Nek lemet ki ya karo telo karo kok iya anu aku cuci. Sesuk sing sasi mburi anggreke teko tak kon gaweke. Gawekno kae. Butuhan kambil buntel ketan aku men digletak aku padake cah tipis kowe tuku gula ora kuat ku si Pak Seno ki tresno karo kanca-kanca yoga kanca pesinden dadi gula itu dikurangi dikit-dikit ora cetil ora Pak Seno kok cetil ora wong ki sing ekonomis lho ekonomis lah iya aku ini nang omah ki wadah gula tak tulisi uyah kok. Lah ben ngopo? Lah dayoyo kek banget e. Anggere sore dodolan gawe wedang dhewe, dolan dhewe. Lah iki nek ora tak pepaeka, toples kae tak tulisi garam ning jerone gula. Niki napa, Pak? Uyah aku ngono. Do gawe wedang paitan aku legi dhewe. Lah ben kuwi gak kesung aku moro blek kongguan isine cengkaruk kok. Kongguan sih cengkar. Asing dolan kon aku ya obro, Bonimin. Tua-tua kan resuk kuwi cengkar wak botol. Engko Pak do didahar bareng buka pun mawon kok.
lor cengkarok lorowe tekan jam 11 bengi ming. Awet dicampe. Kuwi nek pengen ngerti dalang kondang iki ngono kuwi. Ya merwirone ya ngono. Cara menabung yang tepat. Iya. Yo. Kang Kalim ya. Mangga. Aja tak angga. Ya, ya aja pelit-pelit to, Pak. Ora kuwi meng ngawekani. Wetan ini tak tatani meja, tak kei suguhan-suguhan iki tak nggo tamu-tamu sing kira-kira kuwi duwe derajat pangkat utawa sing ngrawuhi pas dina netonku. Ya. Tamu ni rung toko piyoga wis do ilir. Arta eleke wong kuwi wiyagaku, nek ora tak eleke tamune kesisonan. Iya, moko lido nyiduk nekat. Iwak pitik iki wis tak cuwili mboko siki men jan juk ayo meso loro. Lho iki brutu kok ora ono suwiwine. Lah tenek ora wangun juk suwiwi ayo wis. Iya. Kaya iki awak ilmu iki jan. Kula iki kapusan lho. Kapusan piye? Menitin akhire anu ngancani madang Mbak Mimin iki. Tak buka iki lho, ora ono kabeh, ora ono entek-entekan jebulane. Aku ora muni piye? Aku muni piye? Ngancani Mbak. Aku muni. Pundi, Pak? Ah kae segane lemari. Lawuhe nang cething. Ah nek doyan yo nguntalo lemari. Ha iki kan madang kok ora ono apa-apa iki sing ditak. Aku ora muni to segane lemari. Lawe cetek. Dadi ora segane lemari iki ora segane lemari. Dadi kan main cetek. Lemari ngono. Ono dikeki jeruke kecute ra umumi. Ibu aja tomot kok ora. Lah aku nek ora tak pangan ya piye wong dine jeruk. Lah wong kuwi biasane we nek ora tak kei jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sih nggo gawe wedang kae? Tipis. Jeruk tipis kae dipethik ya di. Wedian aku. Tapi kok panganane blimbing wuluh. Jeruk. Ya. Tanah India. Ora apa-apa, aku tok elek-elek ora masalah, tok nekke dalang cethil ora masalah. Lah cethil ora? Ha iya tak akoni. Lah piye? Ha iki bojoku lek ngrungokke ning joglo iki nek krungu, eh sesuk nek nganti goleki ditenono. Sing asline niki nek Bu Agnes itu enggak cethil. Takut. Enggak, mergo jenengan Bu nek karo yoga iki rasah iki wae ngono. Lho kok kowe ngerti? Ya ngerti wong bar omong. Ya wis. Mosok ya dipilah-pilah, Mbak, yoga karo padha, tamu karo padha, dipadha. Ora percaya mang takon. Aku pas rono kae dipadha iki. Sing jeneng gole kobis iki nganti ngelembrah lho ning streaming iki. Nanti aku ki tekan Pontianak kono ya duneke. Halo Pak Sino, gimana gole kobis? Gole kobis. Isin aku gitu. Ayo tenanan kok. Hanya go gole kobis pisan wiyaga kok atin ring ngabarke tekan dindi lho. Dikira aku dalang. Aku ki niate mung arep maeko penabuh. Ora kok arep nyoba gole kobis. Pancen mung dudu kobis tak nei dudu gole tak nei kobis. Watake penabuh nek arep mangan tak mesti nyiduki iwak esek to. Ombok disaring saka kono tekan kene klothek. Kobe. Klothek deg-deg aku nonton ya modaro. Wi Mbak Mimin nek arep ngerti. Aku ki lho tau moro ya nderekku Mbak Mimin monggo dar kali soto gobios nderekku so bar dar soto kak awake gembrobios. Jebule le gobios iki golek iwake nganti gembrobios ra kecekel. Lah iki padha arep golek kobes kuwi. Nek ngono kok padake wong tipis. Neng yo iki nggo kaca bengkole sesuk Pak Sino wis ora arep ngono kuwi meneh. Wis ora, wis malah luwih parah mangan. Aku kene ana sedulur teko lak
Oyak ke pitik kok. Iya. Pitik sapa? Ya pitik itu giyo. Ora oyak mbuh urusane piye sing penting bleh sik. Ah iya. Yo. Mangga. Melare. Ku melyaring. Ku melyaring. Taman sari nuswan. Toro ya. Monggo Mas balungane. Nek neng yo. Yeah.
Tatin. Mandong ngebel kringklong. Kraya kraya saeko sokan tonggolong. Tolong lagi ingatkan Tatin dan Tuyang Semarang. Diringatin menangkan kalat babangga. Bilang sabar hatiku orang sumala. Orang cemplang omak. Jis gendalun masyarakat gayam niki gendalun kulon nuwun sami-sami. Rung dijawab kok sami-sami. Monggo sik matur nuwun lak kowe sami-sami. Oh, kulon nuwun sami-sami. Monggo monggo. Monggo. Monggo nggih nderekaken. Nderekaken Ki Seno Nugroho. Nggih nderekaken. Nderekaken. Ki wong loro kembar malah do antuk-antukan. Iya. Sing siji wedok tenan, sing siji blasteran. Ya ora apa-apa ya Mak. Mbak Elisa ya diaturi supaya ngancani Mbak Mimin kok ndak Mimin randi kanca. Oh, ini Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin iki kon iki gawane Pak Manman kuwi. Ya ora gawane pamundutan panitia. Oh, tak kira gawane Pak Manman. Ya ora Manman tok sapa-sapa nggowo aku ya itu. Oh, le. Itu. Melu dodolan salak. Karo Pak Manman, apa iki gege mantane kuwi mau Pak Jumar iki ya? Mantane Pak Jumar kok rumah kan... saku kabeh tok tawake nggo aku to. Lah Pak Jumar mau entuk apa anyar sing umure degang dosa 27 mau lho. Piro? Piro, Pak? Mau kan entuk bojo anyar Pak Jumar Pak Jumar entuk bojo. Umure piro? Degang dosa 27. Piro? Kok degang dosa? Tiga dosa, 30-an lah pokoknya men. Nek tinggang dosa ki 30. Yo, nek 27 ki 27. Dadi wis beda. Oh, beda. Tinggang dosa 30. 37. Tinggang dosa 27. Nah, ragu rikur. Iki sing iki umure sing 7 dosa, ewu iki. 43. Oh, 43. Iki mantane Pak Jumar mau. Ya ora mantan, ya mung kejadian pisan tok. Oh, wis pisan. Pisan tok. Kapok. Kapok. Kapok sing kapok Pak Jumare. Hooh, ya eh. Nah, kecil kok. Wong iki ora ngerti kok ya tok omong-omongke to sasenengane. Ya. Ki melu mau nggih. Ki hoak jenenge. Hoak, hoak, ya hoak. Nek agek pisan ki jenenge urung padha ae urung-urung krasa. Nek bola bali ngono ki lagek disebut affair. Oh, kudu dibaleni. Ora kok kudu dibaleni kok kudu dibaleni ora. Ya, ya iki. Iki ning kampungku sae iki. Nggih, derek-derek mangayu bagio. Ha iya, sesuk nek wis bubar ya mulih ora sang dadak ngenteni apa-apa. Lah. Iki sambetong iki sambetong. Apa? Sambetong. Sambatan sambetong sambetong. Yo, sambatan. Ki bahasane banji yo. Bahasane banji tok gore. Sambetong. Sambetong. Sambatan. Yo lah jelas ra apa-apa dienggo warga kene kok. Yo silaturahmi. Ben seneng kabeh, terhibur kabeh melu seneng ngono lho. Ha iya, wis pokoke ora sang arep-arep duit. Oke, ra apa-apa. Sesuk aku njaluk Pak Seno bae 5000 lah minimal ganti bensin padake adoh e. Lah kudune ya dipikir ya sayo. Ya bener. Sambatan ra apa-apa nek bensine kudu dijali. Oh, iku sik to. Sing jeneng seni iki ya kadang kala sok dienggo golek duit, kadang kala sok nggo silaturahmi. No. Aku wis manggon neng kene, nek aku nglabuhi piyai kene ya kowe melu nglabuhi piyai kene. Wong nek piye kowe ya mesti tak bayar, nek payu kowe mesti tak bayar. Dadi ora usah dadak gersula. Sulawesi. Nek tok gersula. Lah balik ki ning Sulawesi dadi kere. Ampun, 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 Pak. Ya ampun. Lah niku kok rasa dadak werna-werna. Apa melu Mimin ngono, melu tetek ning Bogem ngono. Melu aku piye? Heeh, ora apa-apa. Eh, ora apa-apa kuwi ra kira. Kowe gur nggo pancingan tok kok. Kowe gur pancingan kledang-kledang. Lu eksekusine tetep aku kok kowe mutu.
Yes. Olah ora apa-apa ra kelong, kowe ora dosa. Kowe gego fantasi pameran ngene maju mundur. Maju mundur cantik, cantik maju mundur cantik. Ah, kowe ngono kuwi to. Ngono wis kewer. Tak singkirke. Engko aku sing tawa. Lah ngono lho pisan, pisan. Strategine ngono. Strategi marketinge kaya ngono. Hei. Kowe iki dorembukan apa? Kon tetek-tetek mau lho, tetek. Eh, apa? Tetek-tetek. Tetek. Tetek. Lagi tak kandani. Aksara Jawa iki ana TH karo teto. Nek TH kuwi tetek. Tetek. Kilate ditekokke munggah tetek. Iki tegese tenguk ning pinggir dalan. Nek ora nganggo H dadi tetek. Tegese apa? Susu. Itu dolan susu. Oh, lha ya Allah. Susu sing disuwek kuwi lho, susu sasetan kuwi lho disuwek nyewunan kuwi. Oh, iya ya. Nek sing susu sing ora nyewunan kuwi jenenge nenen. Ya malah dicecake. Kowe iki wong. Lho, nika lho, kan wong Sulawesi ya kudu dikandani. Oh, iki aja ngantek kleru nek lek kleru karo kancane ada pemaafan aja paribasing iso nopo. Nek ngantek lemu kleru ngomongi karo wong sing ora paham rak ndarani kowe ngino to. Lho, bahaya. Lah, nek ra tresno ora tak kandani. No, bener. Oh, berarti bener Mbak Mimi iki. Lah yo tetek karo tetek wis beda. Beda. Oh, ya, berarti kowe iki tetek apa dedek? Aku anu tetek. Tetek, yo Pak Seno seneng tetek apa dedek? Aku yo seneng iki nek seru bodhoku krungu. Seneng sing endi tetek? Seneng sing tetek. Yo ngopi-ngopi. Iya. Itu bedane kaya loro karo lara. Kok loro? Loro, iki loro ki angka lara. Nek lara ki sakit. Loro sakit. Turu karo turon. Oh, turu karo turon. Loro karo loro. Nek turu ki bubuk, nek turon ki agak liyep-liyep. Oh iya, nek jero karo jeruk ya beda jero. Beda. Jero dalem. Dalem. Jeruk. Jeruk. Jeruk kuwi buah. Duru, duron, durok kuwi ana durok. Turon. Turon. Duron durok pusing aku kok malah aku sing dosa garu ora bener garu garok ya ana garok garu ngene garok garuk ki ngukur aku ora melu-melu lho iki nek tekan kono aku ora melu-melu lho aku wegah aku iki nang kampungku ndak dikira aku ki trocoh ora garuk ki mimin ku sing cangkeme marah-marah nek garu ki peralatan kanggo kadang tani oh iya sing ngene yo, wis ngerti aku sih. Wis ngerti sithik-sithik berproses. Yo jelas. Ngamso karo aku nek karo kono sok dijlomprongke kowe. Bahaya ya, Pak Sis. Bahaya nek karo aku wasis ngono aku aja nganti jlomprongke malah tak pernahke nek. Ya wis saiki ngono kowe melu Mimin wae. Melu Mbak Mimin? Heeh, piye? Oh, tetek kuwi mau. Batine gedhe ndi tetek karo nyinden? Eh? Batine gedhe ndi tetek karo nyinden? Yo, duwite akeh nyinden. Akeh nyinden. Oh, ning kala mongso aku yo sok kumat ning nggonku ya piye. Endah ngono kuwi dodol. Ora ape. Yo. Iki Mbak Elisa yo karo nembang mengko ndak wektu nembang. Nggih, nggih. Wonten panyuwunan saking Boyolali. Kula penggemar saking Boyolali badhe nyuwun gending kadung tresna dipun bawani garap alus lajeng ke sragenan. Gending punika kakentunaken kagem sedaya pandemen budaya klasik. Khususipun wayang kulit, matur suwun Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ya, ngono ya Mak, tanggal pira nok sira awake dhewe sowan ning Penggung Boyolali? Oh iya, eneng jadwale. Maret ya. Maret kita iya nak. Ya. Derek. Hah? Derek. Kono iki nek ana banji dadi pageblug. Nggih mboten nang Penggung iki nggon lore pangkalan banji kok lor terminal Boyolali kok. Ya kula paham. Peta ngoten iku kok diapusi. Kowe karo Reoni ya, arep Reoni. Oh, berarti sampean wis tekan rika-rika ta? Nggih, pun. Lor terminal Boyolali niku Penggung niku. Nyanyangane tekan pira niku? Alah 20 wis mentok. Wis pol mereka. Wis. Kok boleh ewu. Iya kuwi melu Mimin 20.000 gelem rasa. Ora apa-apa sih. Ora apa-apa. Bahagia ya kok kaya. Nek kowe nyindan terus telake iso lara. Ora lara, alah kulit karo kulit ora apa-apa. Wis to, wis. Kosek. Kulit karo kulit ki piye? Kowe kok muni aku melu 20 ora apa-apa ning bahagia. Berarti selama iki melu aku ora bahagia. Iya, ya bahagia
Akhir kok muni jarne kuwi melu kene kepepet wong mbek aku. Piye kudu melu ngendi yo? Berpekewuh ngono kuwi jarne melu aku wae dengan senang hati laris manis malah. Idola kowe. Enake kulit karo kulit mau ki kepiye? Salaman iki lho, Nduk. Salaman lho, tak tambah. Salaman dibayar. Salaman dibayar. Hayo penake ne rasa ketoke suara. Mung salaman dibayar. Kowe melek sengi bedetet ke jam. Dadake ne lara suarane. Terake. Engko kudu dandan. Dandan. Iger kulit karo kulit. 8 jam sedelot. Sedelot banget. Ayo iki penak berarti 20.000 sewengi pirang menit ping pirang jam yo. Dari pirang-pirang jam. Ala kowe mung salaman. Salaman. Oh penak. Ning salamane udu tangan. Lah, apa sih sih? Ala kowe tak kandhani tak WA. Nganggo WA. Wis kono melu mimin kene. Ora yo, kok iso kadang kala cerawung karo aku karo Pak E dibagi. Yo dibagi. Ayo nyuara, Nduk. Ya, kadung tresno, Mbak. Elisa. Yo. Suarane apik. Rinoso wah ya bawane wis anyar meneh pancen cah sinau terus. Rinoso kerupuk rinoso kerupuk Pontianak tak tututi kok malah kowe langsung uncat pindah ning Banjarmasin. Iya ya. Kowe nglungani aku apa pancen dibujuki kanca-kanca men aja ngantek srawung aku. Ke ning Pontianak aku ning Banjarmasin. Dadi selipan. Lah ya selipan. Selipan. Ya dikon paseno jare ra entuk cedak-cedak kowe kok. Ngono kuwi. Mongko ning ngarep kuwi mbak. Sale bahaya jarene. Kok bahaya piye to? Ya bahaya mengko dituduri sing elek-elek. Ora. Aku darane ngajari kowe sing elek-elek. Ora. Nek kulino karo aku paling kowe meteng. Meteng? Meteng? Kuwi lanang ya, Mas. Yo lagi sadar nek kuwi lanang. Lali aku. Ayu kowe. Ayu yo, Kak. Yo ayu nek dibayar nek ora yo lek. Ya. Yen kelingan duh selagamu. Ya, iki go disiarke lumantar streaming dua channel. Dua channel, Pak. BWKS Live dan Dalang Seno. Oh iya, BWKS Live dan Dalang Seno. Dua-duanya. Dua-duanya menayangkan. Kuwi ora musuhan ya, Pak. Ora. Dadine jalan berdua. Ya, BWKS Live ki ya Dalang Seno. Kuwi padha Dalang Seno. Wis ora ana jarak, ya kuwi kabeh mengko iso nonton kabeh. Iso nonton kabeh sak dunia. Sak dunia kabeh. Sak apa? Dunia. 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 Bahasa Jawa ini apa? Dunia. Sak ngalam dunia. Ngalam dunia. Dunia. Ngalam. Ya. Yen kelingan duh selagamu atiku pamikirku dan jemutu manem kalbu. Wah, terus atiku wos kadung
tresno. Wes katon tejane. Monggo garap palus kanggo sragenan. Ya. Lamat wes katon tejane. Yen go sing nyanyi sing joget Mbak Mimin angga-angga apa Mimin angga-angga Mimin angga inggi angga inggi kakak Mimin kakak udu-udu Mbah Mimin udu Mbah asline jenenge sapa sa ngerti ra ora Sukimin Sukimin gaya tenan soso nganggo Mimin bar itu nama tenan nama tenar ya keberuntungan semua nama baik ben jodoh karo paman man iya dicocok karo pasuryanku to kok dicocok karo paman ya bacaan nesarwo asri serupa Yeah.
Matur sembah nuwun. Kadung tresno ya. Mbak Elisa. Sing diarani tresno ki piye to? Menurutmu definisi tresno? Tresno. Masliramu kan kejaba pesinan yo sarjana psikologi. Psikologi. Ya, magister. Magister ya. Lho, S2. Jarene nek jawane tresno kuwi. Tresno ki definisinya apa? Jalaran saka kulino. Oh. Jadi Carwodosoke ngono kuwi. Yo jalaran saka kulino berarti piye? Karena terbiasa. Karena terbiasa. Itu benar. Ning sejatine tresno ki apa? Pengorbanan. Tresno apa to? Pengorbanan. Tresno wong seneng-seneng. Kleru. Tresno pengorbanan. Ya. Contoh bodon. Piye? Anu Mas jemput aku mongko jam 12 bengi. Ning mergo tresno korban paribasan udian ora digagas, adem ra digagas nusul. Mas aku ngeleh. Lho, mongko jane awake kesel ora ndedet sisan. Direwangi golek ingeran, direwangi golek utangan mergo tresno mau. Lho, ngono kok ke pangan pacangane kuwi tresno. Nek ya kejaba saka kuwi ya tergantung sing muni sing kepiye. Lah pripun? Nek muni Mas jemput aku wonge ayu ya dijemput tenan. Nek Mas jemput aku ming banci, anggo ngopo? Tetep gelem rapa nek sing ora sudi mbok mutar mbok men. Nek kepepet. Asura ana kepepet kok. Intine tresno ki pengorbanan. Ya. Ning mergo kadang kala pengorbanan itu karena kita rasanya jek seneng dadi pengorbanan itu kaya dene ora diroso. Ora diroso. Ning nek ora seneng kok jane berkorban, diceluk wong e wis ora gelem nyedak. Lah mergo ora seneng lho. Yo bener bener. Oh, aku tresno iki pengorbanan. Pengorbanan. Ya ning kadang kala ya mengiki iki mau tembange apik sane le mun joget sing kurang pas. Kurang ya, Pak. Kuwi jogete. Aku nek joget-joget ngono. Joget iki kok sikilmu tok uncal-uncalke kaya senam. Ya, nek sing jeneng joget kendang, dangdut. Nah, tak bludang, tak bludang. Nah, iki sing ngubah ming bokong tok. Oh, bokong. Lah aku ora ndek bokong. Saya diobahnya apa? Diganjel kaya ngene. Ganjel kaya ngene aku lho diganjel dami. Oh, ngene diganjel. Apa kuwi ganjelane apa, Mbak? Dami. Dami. Ngono tadi penak di nak tuntuk gendang tuk dun ngono kuwi penak. Iya. Kok sikile ndak diuncalke ngono kaya wong senam. Aku nek senam ya sok ngono tak uncalke. Aku seneng senam. N1, N2, N3, ember. Ember. Tunggal ewing-wing ambyar. Ya ambyar. Yo, saiki nek arep nonton jogetan dangdut slono kuwi ana sing pinter. Siapa ne? Yo Mbak Ika sing. Mbak Ika Sesti, oh jelas iki. Mantap nek dangdutan. Dangdut selo. Selo. Iya. Selo kok selo ki sandal. Monggo. Swalo kuwi. Iya. Yo Mbak Ika jumeneng. Widodari dari saking gunung kidul. Gunung kidul. Yo. Nah, kok awakmu rada susut iki mikir apa to, Nduk Ika? Mobile mogok ya, Mbak. Kok mobile mogok kok susut apa nek mogoke langsung. Ya stres. Lho, ora piye? Dadi kudu mbayar nganggo apa ya, Kak ya? Ya ora mosok ya langsung. Mosok langsung kusut lah, ya nek kuru ki ra ya nganggo masuk angin se apa baropo kan pikiran. Mau mogok langsung awake kusut ya ra mungkin kok lemu entoi-entoi lho. Jangan kowe hiperbola, melebih-lebihkan ra itu, melebih-lebihkan kowe. Ora aku sik, kok kowe ngerti sa? Ngerti ki mau mobile mogok karo Oriza, apa mergo kelebihan beban apa? Beban apa maksudnya? Ora. Kelebihan. Beban pikiran. Mergo nggowo Oriza kuwi. Yo mobile mogok. Kaya awake ra pati lemu ning abote ra jama-jama. Alah. Kok sakit. Awak iki jane ora lemu, sangune sing marani bot-bot iki. Sangu opo e? Lah aku iki ra disuguh wedang panitia wis ra krasa ngelak kok kuwi kok. Nggih. Kok nggih? Nggih. Monggo, Mbak. Ngersake Mbak Saras ngersake banyu langit. Mboten-mboten kok jenenge menika? Nggih, banyu langit monggo banyu langit. Nggih, digantos napa ngaten nggih? Mbak Saras. Udan gerimis. Mbak Saras. Ki pripun iki, Pak niki? Nyuwun banyu langit. Banyu langit ya kudu nganggo kibot, mongko ora nganggo ora ana kibote. Ya engko cidoke banyu kali iki kulon. Nggih. Ha iki banyu langite wis tiba dhewe kok. Nggih. Ya. Mbak, apa iki ana pamundutan saka Pak Ratno? Pak Ratno ki piyai ngendi? Piyai Gunung Kidul kowe ado-ado tekan kene. Nyuwun apa? Nyuwun nyidam sari. Ning mengko ndandute ya digawe rada slow. Oh iya, sing kepenak ya, Mak. Heeh, mangga. Mbak Ika dibawani, yo.
Nggih, bawang ya, Pak. Ha iya nganggo wis ngomongi nganggo bawang kok dadak. Kowe rasane gak tekone tak dampingi ora olalane kleru. Oh iya, kok. Ora kleru ngono. Malah mek dampingi tok. Ya. Duh wong bekas pepucening ati. Oh iki Pak Fauzan, Pak Camat ya nyuwun lagu iki kok ora ana tulisane iki. Oh iya. Lagune apa? Oh iya ya wis. Pak Fauzan niku Pak Camat namanya Pak, Camat. Pak Fauzan. Niku nak nyambi nanu Pak dolak hujan ya Pak. Loh. Pak Camat niku wae ibu-ibu sing do tuklak duklek duklek napa niku? Gejlok lesung. Gejlok lesung. Mau sing pranata cara wis kuwalik ping pindho. Gojek lesung. Monggo kita pirsani gojek lesung. Bareng rampung monggo menika mau inggih menika kesenian jegok lesung. Jeglok lesung sing berang gejlok gojek. Gejlok. Gejok. Gejok. Oh ngarang nganggo L. Ora. Gejok lesung. Ah mau kan iki mengko padang bulan ben Pak Camat engko iso marai padang bulan. Berarti Pak Camat iso ngilangke udan ya Pak. Sesuk tak moro nggone Pak Camat. Oh anggemmu Pak Camat ki tukang nganu pawang udan ngono piye? Iya. Ya ora kok ya. Ki meng mau ibu-ibu mau ndonga supaya Pak Camat iso gawe srana padang bulan. Terus tembange padang bulan. Ada bulan. Aja ngece loh, bali mbuke. Lho niku semangatipun lho ngono iki ibune latihan semangate yang patut diapresiasi. Yang penting semangate ya Mbak Pimpin ya. Gelem tumindak wis becik kok ya. Gayang ya mergo ibu. Mau nek sampean melu ngono luwih gayang kuwi karo joget-joget. Malah ngerusak iki omongan kan. Ya. Kaya wang nandang asmara kowe rak seneng walang to? Nggih. Iki lho wis mlumpuk kabeh banget walang sangit iki. Walang sangit niku nggih mboten dimaem. Oh, awon iki tak lumpukke mbok entuk sak gegem iki lho. Anggere mlumpuk tak semprot mati, mlumpuk tak semprot mati. Iki nang nggon debuk kuwi kabeh banget iki nek arep tok goreng. Iya. Eh walang sangit entah malah enak lho, Mbak. Oh, malah apa? Nek walang sangit malah ra dimasak, ra digoreng. Walang sangit mentah kuwi dienggo lalapan. Oh. Heeh. Lalapan. Walang sangit go lalapan. Anu apa jenis jangan memikirkan baunya, rasanya. Apa oh, iya? Enak. Anjir. Oh, ayo Mbak Mimin kena nang omah ki ora ming warang sangit kok kodhok kerok barang dipangan. Apa sing iso dikaryakan ra apa-apa pengiritan kok iso ngono ki apa ya. Wong aku ki nempur 3 liter 3 sasi ra entek kok. Mergane. Pokoke nang kutuk wong masak tak parani dadi monggo darien dadi ngerti-ngerti ger kiter ae jemene sego. Walang sangite duo kok. Kuwi ngragas. Ya. Kan nganti iki. Ha, nganti. Welasono. Dewa Jawata Welasono mring wak mami. Sing nyuwun ki anu banyu langit ki Bu Saras. Nek ora banyu langit ya tetese tresna. Ya. Wis padha wae. Nah iya. Wong iki ki gamelan tok dadi nek lagu kibot ki ora sak kabeh iso mlebu gamelan. Ya ngono ya, Mak. Iya. Sesuk nek merti dusun elektronan. Ya. Besok kapan? Salah lek ndelok.
tekad tekan ceter lan wong beku. Umpamakno yen aku tanpa perahu sasat teroten papatri nyidam sarias maro. Nyidam sari uga dikersake Mas Rega saking Jepang. Tasik setia menyimak lagu ini pun Nyidam Sari, salam kagem Mas Anding Naguya. Oh iya, PWKS nggih matur sembah nuwun. Oke banget nok niki chatting-chatting sing tak tampa. Iya, saka ngendi-endi ya, Mak? Saka Taiwan. Oh iya. Nyuwun lagu apa iki? Oh nggih, matur sembah nuwun. Lek lagi tugas wonten rumah sakit nggih. Ampun disambi ndelok wayang mengki ndak malah nyuntik kleru. Iya. Yo, oke okay banget. Soko Boyolali. Yo, kuwi pirang-pirang yo Mak. Matur sembah nuwun. Menika saking London. Wo yo ndelek nyimak streaming. Oh, iki ana meneh sugeng dalu kula saking Tembalang Semarang. Nyuwun Sekar Langga Maliali dipun tayopaken. Matur nuwun pepucange. Yo. Pirang-pirang ngene iki. Iki jane mbangane do tuk streaming ngene iki. Anu le nggo tuku pulsa iki dilumpukke do nggo nanggap malah beres. Iya. Cocok niku kula ngian. Heeh. Yo, mangga, yo. Yang perlu tak coba Mbak Mimin nembang swara wedok. Wah ya. Soale wis kebacut dandan ngau gelungan iki ora iso nyuwara wedok lu wong tutuk kala menjinge iki mah. Aku sing gelem nutuk aku siap-siap. Ya, ya, mangga. Oh.
Nangis lho, Pak. Ngopo e? Aja dinakali ora ndek kanca kuwi lho, ndek kanca. Aku kar bubuk gayam kene ayo. Oh, ning ngene fase. Mulih ana mulih jam 3 ya wae didedek nek ngantek di nek mung bondo donyane ora penak kehormatanku terenggut piye ning ta. Takut diculik. Takut diculik. Suruh temenin Pak Seno aja. Enggak mau, situ lebih nakal dari penculiknya. Ora sudi. Angin anggere wani turu nggon aku tak glundungke nang wetan kali. Lho jane ngendian ngendika nek nika bangsa nika untuk umum siapapun boleh misalnya oh, kecapean. Lah nggih lah kok kula kok diglundungke bedane apa kula karo yang lain? Eh tak kandhani, Mbak. Tak kandhani iki. Bentene napa? Cerita serius gara-gara nganu niku. Joglo kula dirawi sampeyan. Nggih. Demite mubal. Mula kok nyanke sesuk guys gak status ngoten kok Pak mergo dayaku opo tenan ora goro sing diweruhi tangga kula nganti misuh-misuh ora karo wis sesuk ngetoki waduh iki gara-gara iki ketekan anu kok wis manungsa salah kedaden loro kae. Berarti nek saiki sing nonton ra mung sak menit tapi akeh banget yo. Kok mergane yo demet-demet barang kuwi berarti. Mergo iki Pak, iki masangi. Heeh, yo kuwi. Mbok-mbokane kok ngene. Mbok-mbokane Dewi. Medi-medi. Medi apa? Medi-medi. Medi-medi ki apa? Ya duwi mau demet. Memedi kok medi-medi. Memedi. Ora dong kata-katane kok. Lem-lembut. Lelembut lah. Lelembut nek lem-lembut krakek. Lelembut kok lem-lembut. Lelembut bangsa alus. Bangsa alus. Bangsa alus ana gendruwo, ana banaspati. Mergane kan dinae nganu sa. Lelembut ki mergo alus barenge. Dadi disebut lembut. Kaya nek buah-buahan kae apa sebabe dijenengi duren? Jenenge duren, mergo ana durine. Ana apa jenenge rambutan? Rambut mergo ana rambute. Ah, apa sebabe jenenge jembatan? Apa jembat? Apa jembat? Jembat apa, Pak? Rambut. Kuwi kata dasar, berarti nek kan kowe iki cah. Jembatan kuwi duduk kata dasar, kuwi kata benda. Ayo apa senenge duren? Mergo durian, duri. Mergo ana durine. Sebut rambutan mergane wonten. Rambut karo an rambutan. Jembatan. Jembatan kuwi kata benda. Ayo. Duduk kata benda, yo kata benda kuwi bener jembatan. Duduk jembat karo an tapi jembatan. Aja kleru lho, sakmu aku gak patak sang ngono. Patak darani tak ajari sing. Mula sing jeneng wong kata-katae dialek iki kudu ngerti dhewe. Nek ning kono yojo karo ning Surabaya wis beda. Nek ning yojone lho, nek cah cilik lanang sebutane nek ning kene iki tole. Tole. Nek ning kamu nek wedok nduk. Nduk. Nek ning Surabaya dan ning Surabaya ana wong cah cilik teko no. Lho, kon to nduk. Karo sopo? Kan tanduk. Nek sing lanang teko, lho kon to. Kon to le. Sa, aku ora tegel, ora tegel bacutke nek malah kowe dijlomproke manut. Kose. Kowe iki senengane. Kan mau ngene. Nek lanang. Sike, nek wedok kan nduk. Nduk. Iki mau ngomongke wong Surabaya. Wong Surabaya. Ngomongke nganggo kon. Kon. Lho, kon to. Oh, kon to. Oh, kon to nduk. Nek le teko cah wedok. Oh, kowe to nduk maksud. Kon to, Pak. Kon to, Bu. Kon to, Bu. Kon to, Pak. Kon to nduk. Lah, nek sing teko bocah cilik lanang. Tole. Kon tole. Oh, kowe tole. Kowe ora usah ngurusi cangkeme Elisa. Sing bener jeneng kok. Ya kuwi bener, kuwi ya bener dialeke Surabaya ngono nek nek cara kene. Oh, kowe to le. Ya kowe to. Oh, kowe to nduk sing teko. Kowe to nduk. Ya kuwi ya bener. Kuwi nek dialog Jawa Tengah ngayojo, nek Jawa Timur pancen ya ngono. Ora kleru ya kuwi gumantung persepsine masing-masing. Ya mung aja to mlahake banget. Lho to entuke bareng kuwi aja. Oh, ra oleh. Ora itu. Ya pusing aku sak kowe sing wedok ra. Lanang ngono lanang. Lah kontol nang ngono ra apa-apa. Lanang ngono. Lho kontong ger, ngono ya iso. Ger ya iso, kontong ger. Heeh, aja kuwi. Emang kojo apa? Salah tole sapa? Apa ta salah tole? Tole salah apa? Tole ra ndek salah sing ngetuki. Oh, sing ngetuki. Mas Janu sing salah. Yo, sing ngetuk ki sing
ora kok sing ngethuk gamelan ora. Ya, ya yes, anu Kak. Ya. Resepe iso suarane apik. Heeh. Mergo mangan walang kuwi po. Ya iso. Kok sik omonganmu calcul ngono kuwi nek sing ra trimo anu lho, sah. Ora iso. Ora apa-apa lho. Nyatane kuwi yo panganane. Jare seneng walang, Mbak Ika. Iya, mergo ora mergo walang, mergo gladi, gladen, gelem sinau. Ora meng walang, nek sing jeneng Piai Gunung Kidul ki saiki tenare ora kok meng bangsa apa bangsa Tiwul ora. Ning saiki sing luwih tenar ki walang karo ular jati. Ular jati. Kepompong. Iya, anggere kowe gelem mangan ular jati ku suaramu kaya ika. Iso kaya ika. Iso. Medeni ngene-ngene iki engko ning gulu ngene. Nek wis dimasak ra ya modar. Oh, dimasak sike. Ha iya dimasak sik. Nek kowe arep luwe apik mangan ular jarang sak andonge. Endi? Iki yo. Nang Malioboro kono. Ora yo. Aku mangane ular kikik. Ular kikik? Ular kikik cilik sing gremet-gremet tok kuwi lho, Nduk. Oh, punyamu itu. Kok ular kok punya aku? Oh, tak kira kamu nginggo ular. Ha iya nginggo kuwi mimin kuwi cilik ular. Cilik. Besok lihat aku. Iki mau, Mbak. Ayo saiki kita Mbak Mimin. Ngatur kening suara wedok. Nah, iki. Iki sing apik tenan. Mesti apik banget. Kudu kok ya. Nyanyi apa Mbak? Sing keren sing pokoknya. Ma, sing gayeng ben ayo. Langsung do terkesima. Apa sing apal apa?
Suara wedok. Kombak. Ya ning tawang mawon. Ya ning tawang. Ya dibawani lho. Ya ning tawang. Ya. Diajari lho Pak. Ngajar cara ngajar mimin. Cara ambil napasnya pripun lho kula nyeram. Ayo. Dikempet si geng ini, si kile. Apa kok dikempet ngono? Jarene kudu ngono ben muni saya iso cilik-cilik suarane. Ya. Malah aduh iki meleset tenan iki telak aku engko. Ya coba. Masak. Pak, ayo Pak, semangat Pak. Tekniknya tekniknya pripun? Jan kira ya, ning tawang. Ning tawang. Ah. Pak pun mending kula diperkosa wong sak desa Pak Mangan. Konjur ming mending diperkosa wong sak. Lah kuwi hangat hangat to. Ya, lajar kok ya. Eh, kaya pitik mecedel. Kowe nek ngelokke wong sampe kaya pitik mecedel. Pitik mecedel iki pitik klindes. Ya. Kowe nggih pati ah. Aduh gayane. Aku takut. Lanjut kakak. Mboten saged, Pak. Iso. Saged, saged. Ayo. Ya. Cah ayu. Aku ngenta. Mboten saged apa ae? Ya, suara lanang, suara lanang. Lawan meko. Ya. Marang meko. Wah, hengang. Me. Dipadake wedus. Cara wedok ra tekan ngene cara lanang padake. Wedus jahat Pak Seno pancenan. Kok kagak ngerti nek Pak Seno jahat? Yo, saiki mergo saiki ngerti. Agak ngerti to, terbuka wadine to. Yo. Aku selama ini teraniaya gertakku meneng. Oh, kowe dianiaya karo Pak Seno? Ning aku ya menikmati. Oh, dianiaya menikmati. Ya. Sonta kohon war. Tane reki oh dapat tepuk tangan tepuk lho luar biasa janji janji kue leng so sing tias ing sun nek ngono kuwi dadi badar iya sing mresani ning streaming maune wis ana sing kayungyun bareng suarane lanang terus wo plantangan eh yo jenenge ndak mengki ndak huwak ni mas ingsun prasapa nino sinak sehenan bumi bumi langit ya tangis sing tias cuk meneh dipedhot Mbak pripun cuk meneh dipedhot aja cetha ngono kuwi pripun tangis ing tias aku mau kata-katamu tangis sing tias kaya ngiseng ya ngiseng eh tangis sing sedelo kok kowe tok saku iki cangkeme Eli sange banget. Kok lecek tenan kok ya. Aku ki ngandani Mbak ngajari aku supaya aja kata-katane iki disambung sing jeneng kalimat ki tangis ing tiyang. Oh, kuwi mau karepe tangis ngene nang. Tangis, dadi dhek nangis ora kok tangis sing jas kok malah kowe tangis sing sedelo. Ya tangis.
Tangis. Wong wedok kok omongane crocoh. Wong dhek ora dong, dhek kata-kata Jawa iki ora dong. Ya masih ben proses belajar. Dimaafke ora. Ayo kok iso muni sedhe lo. Sedhe lo sebentar yo ngerti. Heeh. Ya. Tangis ing tias. Ngenteni padang rembulan. Wah, tepuk tangan buat Pak Meme. Gene bagus ape ngono lho. Tapi sayang. Apa? Sayang kowe lah. Dadi lanang iso ora to kowe iki jane? Dungakno aku Maris. Oh iya. Kok jarang nangkep Elisa. Lah Elisa. Iya. Apa sini bagus lho, Sa. Bagus yo. Ayo, upah. Yaning tawang ono lintang. Ayo. Aku ngenteni tekamu. Lanjutke Mbak Mimin. Yen ing tawang ana lintang. Rungokno tani sing ati. Pinarung swarane ngrati. Diaturake Mbak Mimin ya wis udu nembang no ya.